mlaku 50 kilo dinyang setengah kilo ra dikekne. Mlaku 50 kilo mlaku munggah nanjak mone sikil saiki kemeng ya. Lho, lopo macet. Iki kok ning didelek video akhir. Nang bahaya to. Coba kan. Kalau orang tahu ini apa yang mau dicerai? Laku iki nanti. Kapal kan. Apa? Nganu, duduk Magelang. Magelang. Ngono mah. Nek rasa lumayan. Surabaya karo Magelang. Aku dhisik jaman sing anu no pengen keren iki lho. Aku zaman SMP. Keripik betul. Api kan. Menyusup ning kono Pak dunya apa. Ayo mlaku ah. Kita foto dicegat paling ide mriko. Mane kula ana mriki. Jalan bayar.
Pun di jalan ini. Nggih. Kasih laporan. Kasih laporan. Kasih laporan. Kok mlebet? Ayo ke Maya. Ayo. Min. Mbak, ini nanti Mbak. Kok? Pancene melok-melok.